Mbak Wi. Wasik. Yo. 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 Ewer. Ambiar. Diparani ngoyo-oyo. Jarene wong wis angkat lunga. Ayo Pak Tresno. Dienteni ngoyo-oyo. Wasik. Jarene wong wis teko kono. Yo. Bobok tumpuk. Suko pamungute trimo urung temene wae. Yo. Lho niki. Aku ngelekke. Kose. Kodene iki aja ngono. Mas tak meneng ae. Mas Herman iki disekodil ngono ngerti ya. Jenenge wong ngelekke iki ora apa-apa. Wong kan nek wong lali wajib dielek. Iya Jan, percaya aku ya. Aja lali Mas Herman. Lah iya. Sing abang. Bareng sampai. Ya. He. Bu Haji sabar Bu Haji. Nanti kita duet. Yo, Marsu dilarang. Asik. Tresno dienteni ngoyo-oyo. Jarene wong wis teko kono. Wayahe ping pindho, wayahe mindho wayahe. Jero. Lah iya. Jan jero tenan iki. Jan piye to pitiknya? Nggih. Ampun reko-reko lali lho. Kok piye to ki? Karo ngambek sik to.
Ayo lanjut. Bareng sampai Lelele. Asik nyambung yo. Ronggeng gunung. Lencer kuning dedeke lemu giring kulite ronggeng ayu eseme pahit madu melo kadung kalengkung kembang bagong rek mone resepake sasolae Marsud dilaras campur sarine wong duwe gawe. Iki lho syuting kondang cerah fotone. Yuk. Pak Tresno semangat selalu. Yuk. Asik. tak sawang kowe saka kadoan kalung camping tindalan payungan kalau kae sajake nate tebungan Wasik. Lalalala. Topel-topel jebol atiku pangling nadyan kurus kulitane kuning desa mono atiku terus montang-manting besok kapan aku bisa nyanding Tenang ya. Yuk ayu sawangan ragaku iki dek semono siramu ngeridu ati wong agus iku dadi sawiji esemu jebol katon ning netra salah tingkah katon lan prasaja Wasik yo. yen ngendika sajake amung ayo wara kumpindamu bisa dadi tulodo. Ya. Ya, selamat sore untuk para tamu undangan semuanya. Selamat datang yo. Ya ya yu ya ya yu Masuk. yang
kelingan bokae bokae biyen tanggo leren Yo leren to sapa? neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih regan abote kudu kae nyebarakno wayah yen tumeka saiki kudu kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rino. Dua kali HE yang terlupakan beliau. Nah iki mboten ya Allah ya ampun. Akhirnya aku ki pekewuh lho ning kebutuhan e. kuwi mu iki pokoke Lah witeknya nek Dewi mah cocok perkara engko nganti jeru tenan ya resiko catetan sakjroning ati saya marah ati aku kowe dadi garwa margo lare ning gubuk asmara maksud laras iki lho bocahe Pimpinane sapa cahaya? nek maksud Oh iya. monggo masuk Yen lewat aku kelingan ku bokae biyen tanggo leren iya iya neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih legan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andung tresno tanpa kontol tanpa kuku kae simpen pati wiwit yen tumeka saiki kuku kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rino. Anjir, tas pundi Pak Tresno? Tasih dodo sekali. Lagune apa, Pak? Lagune napa, Pak? Ah, Marsudi si Mbak Dewi dalam Mas. tahu keberadaannya Marsudi dan istrinya Pak, enggak? Ini kadang-kadang apa, Mas? Marsudi sama istrinya Beliaunya sedang depis di sana. sudah pulang. Hah? Sudah pulang. Sudah. Jadi Sudah bebas, pulang, Mas. Ini enggak dijemput karo Gojek. Depis ki bahasa apa? Depis ki wong tepus ki, Mas. Mesti cilik ki depis. Lah, sakit. Anu mendelik kuwi lho, Mas, mendelik. Apa mendelik kuwi lho, Mas, bahasa Indonesiane apa toh? Lah ya ngono kuwi lho, Nang Mas. pojokan kayak ngisor kuwi. Lah nggih.
Gone cilik gek ndepis ngono kae. Pak Tresna menika wau ngersake apa ngono kuwi? Kacu kuning, Pak. Kacu kuning. Coba sing cepet. Kacu kuning. Bisa. Ngonten nungguin ya. Ayo lanjut. Catatan sakjroning ati. Saya ati. Iya iya yo. Aku kowe dadi gelem. Minggu bisa nadyan mung sedelo. Ini wis saya lemes. Pak Tresna pripun niki sabun kacu kuning lho Pak Tresna. Tesih rame nggih Pak nggih. Dadi beli iya apa papi ki lho. Sengaja banget aku padahal kur maju sithik lho. Iki wis apa mulai.